Bali. Karuane mek mate, yo mate. Aku tak dele sing dawa. Tak bacok cangkeme bojoku mek teko. Aduh, ae. Nong ini kimi gak teko bojoku gak apa-apa aku ngelebok no wong lanang liyo aku ndole sing jarem salam de tretan sedeje kator salam de ramai bu ayo cak di dangdut no cak aduh angin salam karo ajari bulan assalam ya rama ben ebu jadan badan ada mengocak etapor degi mate penuh jaba jadi dia apa nak ajiba abeda abeda gelen wong adekai penuh ga iso katanya dele purel koyo apa kon lo laku ngajak ga iso lo we ngasih lo buktine penuh mambengi tak lus lus sampe rong jam gak ngadek ngadek malah dongkrak ku sing ngadek nyanyi dongkrak aku gawat kaya uang kok so so esok lah ada ngelewat kaya lakai lah bakul jenjok aku buku mau asa pincok gedol arang kok umpul-umpul doke aduh penomek ngatek kok ngomong gedang goreng cak iki ngono dudu gedang goreng iku kok atos atos diperenggok goro digodok kacau kacau tapi penuh kok gak wondok kasin rame rame dudu ndok asin apa cak doke beledek tuwer dalep apa aku maki mulai nang Madura penuh gak sayang do aku cak dia bisa anak pecet-pecet-pecet-pecet-pecet-pecetan kacau kacau kalau gak seneng ambil aku aja kaya ngono cak wah iki, jangan begitu sayang iki aku posisi mengandung mek kontak gugur no anakmu gelem tak gugur aja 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 lu muda bekakas muruto cepet kakak
jamin bajang bayi lanang kabeh. Penamae naplek kene sarungku coplok ya endokku ketok. Aduh deh, udele kaya sumur. Udelku ngene iki jagane me aku wayahe kon kan iso menodai iki ya. Apa? Iku ada iku. Pada apa? Ada wedang. Di ada udel badang. Udel badang ga iso bolong. Wong bolong jajare bokong. Mari gawe di kondol uang. Mari di kondol dan kondol uang. Mari di kondol bagong. Bagong kan jajan nolong. Bari nolong jadak no banjini bodong. Senenganku jamane peno pacaran sampe aku cak sing kena cekel polisi peno akeh. Loh aku kan mbok nodai biyen cekel polisi apa sama dai. Aku kan laporan do Pak polisi. Pak polisi, aku dinodai jenenge Pak Taji. Wah terus polisine turu. Aku polisi ne ngomong ngene, Taji ku goblok podo lanange kok nek ketean. Ojonya kalau gini, cak ndokku ketatap cak. Ini, ay jadi, apa jadi? Tunggua. Aku mau melunggu kono. Aku dipanggil. Dijereng, ganti. Usil. Alah, iki jerawat lu lamongan loh iki. Pernah jare nih, wis gak sayang tuh aku cok. Ah, ngurang cup. Allah, cup. Aji Roboto. Wah, kok ngalem ya gelani. Aku mari ngelok film bokep cak. Oh, cek ini gak? Iya cak. Jare dokter mek kepengin meteng kudu tekong gure cak. Oh. Iku metenge jemet iku. Lho, enggak cak, lungguh peno. Jare dokter mek kepengin meteng kudu tekong gure. Lah, ngene lho cak. Loh. Atuh. Nah, aku kudu jujur mendelep iki. Iso apa cak aku rugi duwe bojo peno cak. Lah rugi apa? Aku ngerti ngono njale bojo sing kenceng-kenceng koyo iku cak. Koyo sapa? Opo peno koyo tangi cak. Lho aku ben kesok tangi kok. Tangi wonge iku nek gak tangi cak. Apane? Bapak Isa Ibul. Tenang. Mending tak tukono pil. Pil apa? Pil telebuk. Peno jarene cokonco iku jarene ambrip pengendang iku tuku pele apa pel beli kita ya. Lho wis tak kae beli kita. Kok jek buktine kae iso meteng aku. Beli kita kurang papat. Gone gak enak. Duduk perkara kurang papat. Kon beli kita aku ya beli kita kok kon meteng ya apa. Tur diwedok. Mosok kon biyen ki tuwek elek tertawa prasekno nang Korea nang Amerika pipimu kisu tau prasekno dadi kenceng cak irungmu basah dadi bangir susuku kempir susumu biyen kempir saiki dadi gedhi bapakmu kempet dadi seksi dadi gedhi seksi kurangane piye peno sing kurang ajar mau prasino gak mesisan lapo kapilatorku gak popo kalau prasino lho wes ngono lho peno sing goblok mari operasi jare dokter golek kena banyu lapo kok ngono atus remane goblok lepang aja tukaran cak uang kok ini lho sayang. Ayo. Nyi
ini lah sayang. Padahal lanangi laporan ku. Aduh. Aku dirayu papa. Dirayu. Taji. Oh Taji. Apa Darmanto? Kan. Lah piye? Apa sayang ngono? Oh ngono. Apa sayang pelean bule? Eh pegel. Gak sayang peno. Elingo peno biyen melarat gak duwe popo. Saiki peno soge. Mega aku tak rewangi nyambut gawe gak mungkin peno. Ya ya selumprae. Wong nyambut gawe rumah tangga iki endi sing nganggur. Peno enak turu-turuan tok. Aku sing nyateti arisan. Ya ya bener apa dadi komoke wong arisan kok. Potene nak. Lho, mangga. Lho. Sayang. Aduh. Mas, iki yo Mas sampean. Ya iki omahku. Entas bangun tek petang melihat punjul serpapat. Tak kuwalahi rono-rono lo Mas, aku sampe kewesel. Iya, aku soalnya apa golek hiburan karo buruku. Oh, iki boro sampean. Jodot sampe nyonge-nyonge sopo iki kak? Mas Garu sopo iki kak? Iya ini gendaku eh? Gendaku talan bojoku gendamu eh? Gendamu iya gini gini Mas 15 tahun aku kok rabi gak meteng-meteng kok boleh duit gendam penuh aku Sido tak saiki kita cari selamatane bojomu sing matine kesambar bledek. Loh, iya saiki. Aduh. Jare saiki 40 wet to 1 set to Mas. Saiki 1 set dek ya. Ewangono nduk pawon. Ngiris-ngiris brambang kek. Ngono. Ngono ha, mususi kek. Ngono ya. Ya kan slametane bojomu sing matine kesambar bledek kuwi. Critane ngene Mas Bledek. Critane piye? Lah budal sawah. Heeh. Ngirim. Bar ngirim nyeluk. Lho cak, buar bledek kenyer. Gele cak, wongko. Loh, yo tambah penak yo awake dhewe nang sora. Bener ayo kawinan ya. Yo se, yo Mas yo nang kawin. Yo kon. Yo kon. Yo kon. Apa ya? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Seko Mas, iki sapa ta iki? Eh? Iki sapa? Buruku yo ngono wani. Lah wong borong ta yo wani-wani karo jerakan logo ngisor. Aduh. Logo. Loh, aku babune, Dek. Logo. Aku babune, Dek. Ya iki babu kuntilanak. Lah wong borok kok wani-wani karo juragan iku lho. He? Kok kurang-kurang ajar karo juragan? Kurang ajar kok lho. Kuwatut, Dek, kuwatut.
telebuk. Telebuk. Yo, kena setruk. Ngene. Yo yo. Nangis. Tau ning tatapmu apa, Mbok? Mas, Mas. Apa, Jang? Mas. Wis aja ngreken boromu. Rekenen aku rene iki botoku iki ngandani sampean lho, Mas. Ngandani piye? Ngandani ngene, jarene wong tuwek-tuwek biyen kuwi yo. Heeh. Lek bayi gorong selapan, kudu sawah iki nang dicenguk, ditiliki. Ngene ta. Nenek sayang. Lah yo to, Mas. Cintaku karo awakmu iki 100%. Yo, tak modan nek kena. Kae suka karo rao kok e. Kesen, mega pedes semu kon. Kesen kon, panas yo. Mas. Ya. Sampean weru anu pesawat terbang kuwi. Darate ning ndi, Mas? Ah, Juanda Surabaya ana. Terus ndi meneh? Kediri ene. Medion ene. Iku lak pesawat yo mendarate kan yo akeh yo. Iya. Lek cintaku nang sampean mendarate ning ati sampean lho, Mas. Moja sayang. Iya. Aduh. Sayang. Darmanto kulo kene. Kan ro bekengek mendarate ndone. Melorot ki, ayo. ayo, kabotan melorot. Mas, kenano meka wong gatelen, bekengek gatelen yo gak mungkin mrene. Lho Mas, aku dulono gatelen lho, Mas. Lho dulono gatelen. Iya. Ene sing ngukur. Sapa? Aku tak ngukur. Lho. Kene. Oto kula to. Wek ukuran. Aku ngukur jonmu ayo. Linu bertaku kok nyapu ngene. Mas. Anake iki mbok ndang dijenengi, wis Mas selapan lho dijenengi lho. Lho guru kok jenengno sayang? Ora usah yo ngene. Masalah. Gendongen sik Mas, gendongen. Tak gendong e. Ayo mi. Piye to gendong? Iku ora obak lho. Kok nak dikongkon gendong anake? Iya. Lah lapo mbok mbok Medine teko buri ngono lho. Susu. Piye to Mas iki lho anak iki lho Mas. Anake kelet. Kok niku gendong anake apa kecantel kotang? Heh, matane kok roh sih. Poso. Aku ngati gendong anakku, gak terima aku. Oh, salah sayang. Anakku ayune meni-meni kaya golekan. Mentang-mentang aku gak duwe anak, penuh kendaan maneh tapi duwe anak. Kok gak bongkok kunci, Taci? Sayang.
menang. Anak-anak garai lesok, Thomas. Menang. Anak-anak gendeng ngamuk. Iya, ikan rele cili. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Termato ki gendeng apa ora? Nek gendeng meto, oh gendeng temen tibake. Oh. Kang ora. Taji iso ngadeg apa? Aduh untung. Yo. Utek e kobler. Mas gak apa-apa, Mas. Masih anake kan. Wis, tak jenengne masih senajan caugel. Iku anak are iki. Banci tibae. Meneh sapa kebon ya lah ya. Jenenge sapa? Tak jenengno Darmanto. Apa? Iku jenengku cuk, mbare ancuk. Jenenge ya cah enakku. Meneng. Selajan kok kamu karo saugel, Nak. Saiki kowe wis ra tresno karo aku, Kakang Mas. Kaya asu. Mas. Donto, anak. Hah, anakku tak kepite. Ambuli. Anakmu dibanteng ngene kok gak muring-muring to, Mas? Lho, aku emosi, aku jek lapor polisi. Lah iso paten ana apa bojomu ngono? Sing gelana pedang karo pacul karo le, guys. Lho, gak wedi pemi karo pedangmu. Iki turunane wong Madura mek ambek kon gak kira wedi cuk mure ancuk. Wani kon karo aku. Opo sing tak wedi? Oh, gak karo. Ayo. Biar sama ngene. Ayo melok aku. Apa? Takke wadal. Ada mite alep. Le. Ojo ngisi-ngisi mak. Apa? Mak ditinggal rapi mana bek pekenge iku kon geluto be bapakmu. Gelut ae. Apa labiane? Iya gelut. Cocok. Ya cocok. Ayo ya. Lah kok nyerungjet. Thank you.
kepingin. Kepingin golek dhewe kana. Amir. Mir. Kon tadi anak kurang ajar. Ya kurang ajar. Wong ngono kon kate metu tak delesepno maneh kon. Oh, saya delesepno. Ayo mikir. Pergo umek ae. Dorong ngerti penuh. Aku lele koyok ini dua ilmu nih. Warok ponoroko. Oh, tak imbangi kon. Gelut kok gak isi sampe putune. Tolong cak, ayo tolong cak, bolak balik gara-gara taji selingkuh no YouTube yang ngono kayan taji tukang selingkuh kurang ayu ya apa cak deh bojoan lah iya wis tuwek kok selingkuh aku cuk aku ati golek tatap. Wes, sing wes ya wes sing durung dihati-hati. Ayo nang Kedung Rukem. Apa cak? Delok Ludruk Budi Wijaya ditangkap wong Kedung Rukem kajate sedekah desa. Mang wes tak dongakno kabeh. Ya. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa iku? Lakone jeritan hati seorang ibu. Wah, apik iku cak. Cak matur suwun.